Halo, assalamualaikum. Jadi ngene ya, Bro. Nek sasi poso ngene iki aku sibukku luar biasa. Ya, sasi poso itu beda karo sasi poso wingi. Dari mulai jamaah sembahyang maghrib, terus bengi engko sembahyang tarawih, baru kita tadarus nganti bengi. Akhirnya engko ya bengine gugah-gugah wong sahur bangune. Lanjut sembahyang subuh. Jadi waktuku kaya ndene hampir ora ono. Jadi pemoyan awakmu arep ngajak aku jalan-jalan sing istileh ya jalan-jalan dolan utawa ngajak aku mangan-mangan bareng ngono ya yen iso awan wae. Oke?